Mangkana ison ngadak tumuli ingajengan ingkang mulya maka isun matur age maring selan pamus ujar ingkang mawi hikmah dulya seangan ikau jare maring isun satune sira Umar kasane saking kang para wali kang neng desairan dan satune si Abdul Qadir iku ratu ni wong kang lumampah mewah putih kuratune wong kang ahli tasawuf lawan malih si Abdul Qadir iku kang wis marifat maring nyawang sukmagung sirahing para aulia satune si Abdul Qadir Jailani anguripaken agama hikayat ping terik dasa winarni saking Syekh Najmuddin ingkang waddah buniku sahabati Sihabuddin kang wasinung romat deni yawong wiji sarorate kang bangsa mangkana Najmuddin awajana anak isun ing dalam halwat alingi mungku ing guru ambat saun auli patang bulu wengi anak holwat maka isun mula maring guru manirase si Abudin Sundulu anak ing lur gunung alinggih lawang kakek sosocak saluhuring biru lan pirang-pirang manusia anak ing antandap kalawan sesi Abudin katon amawi